Sang Putri ingkang sedaya saking pakurmatan Purna kanthi waosan doa mugi barokah dhumateng sedaya keluarga Bapa Adya Antepi ing gesang dalem bening samudra ing gesang bebrayan mugi dados sedaya ayem tentrem kang winastan warga ingkang sakinah mawaddah wal warahmah Allahumma amin. Sakung para pendengar ingkang sedaya kathah kalpaten gosi sepipun awit namun budi dayane mengungso kirang ing sampurna lan tebih saking pangertosan ngaturaken sagung purwarga ingkang sedaya saking pakurmatan Thank you.
Hampir ya. Siap, siap. Pak, benar ya? Hampir ya? Enggak. Halo. Oke, nggih, Kang. Kenapa mas? Dada ya, rodok suwi titik tutupan.